ado asale Kairo. Oh iya. Kairo wis lintang saka Kairo sisan. Lho, kentit boy bocah iki. Nggih, heeh. Ndi bocah kene. Mbak Lintang, ayo mriki Mbak Lintang Kairo monggo jumeneng nidaki Mas Garing kene Mataram Mas Anggit. Hai ora ngira bocah kaya pring ngene kok sik kondange Pripun to? ngarane kaya pring maksudnya piye? Lah iki lho bocah cilik jlirit. Lah kula emang pawakane nggih ngeten iki lho Pak De. Pawak. Pawakan. Pawakan ki ora iso ninggal sekolah ire. Nggih. Sing penting nadyan cilik sehat ya, Nduk. Sehat Pak De, alhamdulillah. Sik. Dimene ditepung piyai kene jenengmu komplit sapa, Nduk? Nggih saderengipun ngaturaken sugeng dalu kagem para bapak ibu sedaya Masya Allah. Niki kula takjub sekali, penontonnya sangat banyak Pak De. Penontonnya uang kok banyak. Maksudnya niku Akeh banget ngono lho. banget ngoten lho Pak De. Lagi ampun banyak. Lagi awet saking mriko wau sampun. Iki ora mung saka desa kene uga desa tetangga padha mirsani bahkan di luar kecamatan pun sami. Saka Blitar enek, saka Surabaya enek. Nggih, lengkap sangat nggih, Mas. Saka Jember enek. Dadi iki cucuk karo Pak Junedi ling gelar tontonan. Amin. Nggih, alhamdulillah. Nggih, jenengmu sapa jenengmu? Kula Lintang Kairo. Komplite. Lintang Kairo. Tok. Wis tok. Tok. Lintang Kairo wis komplit kuwi. Sakjane wonten lho Pak De. Apa? Dulu niku namanya Ubay Lintang Fatma Ruhari Nala Khairun. Panjang to Pak De? Wis kuwi wae Lintang Kairo wae. Lintang Kairo to? Sing dawa omong angel ilatu kok. Lintang Kairo lintang ki lincah bocahe tanggapane rame. Nah, masa lho Pak De? Lho kok iki karya Amin ngono lho. Amin, matur suwun. Ayo Mbak Lintang iki didongake leluhur ya kudu amin. Amin nggih. Kok sik tembungmu ra enak. Apa nek salah to? Didongake leluhur. Leluhur ki wis modar e. Ha niku rak pikiran sampeyan sing kula karepke piyayi sepuh sing luhur bebudene. Sesepuhe ngoten lho Pak De, panjenengan. Pini sepuh ngono kok leluhur. Nggih. Wong kok senengane. Ora ya padha to Pak De. Ya ora beda. Anu Lintang isih sekolah, Nduk, sayang. Tasik kelas tunggal SMA samenika. SMA pundi, Mbak Lintang? SMA 1 Puncu, Mas Dalang. SMA 1 Puncu. Lah, dadi mau dipirsani Bapak Ibu gurune ben bangga, SMA ya ben bangga duwe murid yang berprestasi kaya Mbak Lintang Kairo. Amin, matur sembah nuwun. Tibake aku ya wis tuwa ya. Jebul biyen iki sik mentik-mentik saiki SMA ya wis ora apa-apa, sing penting sekolahe ditutuke, karier tetap berjalan tapi sekolah tetap ditempuh dengan baik dan benar. Iki ana pundutan lagu nggih Mbak Lintang saka Bapak Junedi. Nggih, saking Pak Jun ngersakaken podang kuning. Nggih. Ya dibawani sik kaya ngapa suarane. Bapak Jun nggih tasik lenggah. Ayo jelas ngaten. Ingkang pundi? Sugeng dalu Bapak Jun. Alhamdulillah panjenengan nih tasik pinarak lenggah. Ayo Pak Jun niku nek pirsani ringgit iki mesti nutuk, Nutuk nadyan mau esuk tangine ya didadak. Mergo ketamon niki juragrawa iki. Lah nggih to. Saiki isih tanggung jawabnya itu sangat besar sekali loh. Betul. Pak De. Iki apike dibawani apa, Nduk? Pedang kuning. Nggih, dibawani ya gawane no, pedang kuning. Monggo, iya Mbak Lintang, monggo. Nadyan wujud timun peksi. Suarane iso nggo kredit Honda. Kredit Honda iki piye to, Pak De? Tegese kowe
nyanyi sak nyanyian ki iso nggo ngangsur kendaraan. Ya ampun, wis mboten luar Pakde. biasa. Tasih ajar sakmenika Pakde. Ajar ya aja njaluk sangu. Kan wonten Ibu sesepuh Ibu Darsini nuwun sewu Ibu. Kae mbak-mbaknya semuanya. Pojok kae Presiden Purbakala. Ampun Loh, ngoten to Pakde. nek ngenyek wong sampe nake dhewe iki lho. Lah nggih lho. Pitengantropus, wong iki nek ngenyek aja sampe nake dhewe. Oh, kamu ra enak. Oh, aku Ayo, kerpus bareng. Ya, Dok. Diucapkan ugi Pakde. Kula dereng maaf-maafan kalih piyantun pundi? Yai anu Yai Salam nggih Dono Mulya. Mulya. Minal aidin wal faidin kagem Bapak Ibu sedaya nggih. Nggih. Kaya bancaan ya. Bancaan pripun? Nggih. Nek ra apa-apa njaluk ngapura luwih apik. Lah nggih to Pakde. Anu Halus manis tora merak hati. Selingkan golek isi podan Iba bunga ing atiku nyanding bisa dadi rampung bawa, yo buka celuk sak langgame. Monggo, Nduk. Monggo. Isa awan ning omah wis ora krasa. Leluyuran anggone isih nyetak sayang. Bakal miteranggonku goleki ora krasa isa awan nganti bengi.
Alhamdulillah. Wis diaturke. Matur nuwun nggih, Mbak Lintang. Matur nuwun, Duk. Ya, matur nuwun. No, angker meneh. Arek angkrem piye, Mas? Sampeyan upama duwe anak kaya Mbak Lintang ngono piye coba? Apa ora bombong atine? Membanggakan. Nggih. Ngatasi isi SMA kelas 1